aku iki tak kon jaga mah kok malah ra karuan ning di saiki. Mbak ayo mantuk, engko digolek ibu, soalnya wis sore. Oh iya wis sore. Mulai saiki ta? Iya wis, ayo. Ayo ayo. Mbak. Rasane dhewe gak nemu dalane to. Kat wong bingung aja kok pada dalane iki ae. Kalau enek wong, ayo takon sik yuk. Aku sampe tak sing takon nggih. Ayo. Pak nun sewu. Nggih, Dik. Arah desa Mejono pundi nggih? Oh, jenengan lurus ngilen mungkin perempatan Nggih. kiri. Oh nggih, matur suwun nggih. Nggih. Monggo. Nduk sampe bar kandi to tak kon jaga mah malah keluyuran lho. Mohon pangapunten iki wau. Nalika ati ketemu pasan cilik taman Bu. Mohon pangapunten. Sopo sing warai pacaran di sekolah kok pacaran sinau sing sregep sik. Aja pacaran, apa meneh aku sibuk mau.